Ayo nyos, Bu. Bu ayo. Salam nggih. Kula nyuwun apa ya? Kira-kira sing sip napa, Bu? Sing sip kaya to ular kambang. Apa ular keket? Apa ular jaran sandong? Iya. Ular kambang nggih, Bu nggih. Nggih. Sip kan nek ular kambang. Ayo, Bu. Bu sapa? Ora ngerti wong tekon aku rujak apa. Aku ora ngerti. Jangan nyamlong tenan. Heeh. Penuk tenan, Gong. Penuk genah penake. Ngres muni klasik ngono, Bu. Sip tenan. Jos tenan. Oke ngopo ya Don ya. Sak lagu meneh.
Terus lagi penutup. Berarti saya arep nembang pisan meneh, pindho meneh. Heeh. Saiki gentenan sapa ya? Mbak, sapa ya kira-kira ya? Bu, Mbak. Sik, aku ya bingung. Mbak Orisa. Ada merem kok. Terpantau iki. Wis ora iso rasan-rasan meneh nek wis do ngantuk ngene iki wis. Berarti bahan rasan-rasane entek nek wis do ngantuk kuwi. Heeh. Urung ta? Rasan-rasane keturun. Lagi mikir sing arep dirasani. Oh, ngono. Lagi mikir sing arep dirasani. Sopo ngono? Kuwi tok semene kuwi wis tau dirasani kabeh kok. Iso to? Contone sapa? Ora. Ketoke semene iki wis dirasani kabeh. Nggo cegah lek. Nggo cegah lek. Mbak Orisa. Dalem. Rengu nggih, Mbak? Oh, rengu. Heeh. Wen rengu aku. Nggih, Mbak, nggih. Nggih. Nggih, sip. Waduh. Ki aku nek di nganuke rengu iso. Ngopo? Ora ngopo-ngopo jane. Turu. Ora. Tak kira ana rengu terus ngantuk terus turu. Kok kepenak tenan. Sedawa kuwi sing mejang barang Mbak aku, Mbak. Yuk, langsung yuk. Oke, yuk langsung aja. Yuk.
Matur sembah nuwun nggih Mbak Risa. Sami-sami. Jan rengu iki karang nek rengu kepenak tenan ya. Heeh. Rengu apa tengu, Gong? Rengu wae. Trauma ro tengu aku bisa. Oke, sekarang waktunya Yaneng Tawang ono lintang. Mau diganti ngono Yaneng Tawang ono gading ngono ora to? Ora. Baru ya Mas itu. Malian. Lagunya? Heeh. Wah, baru. Ayo, ini aku sudah buka lirik. Ya. Jika di langit ada bintang. Ya ono nganune lho, ono apa jenenge? Terjemahane. Versi Indo. Heeh. Dados apane? Nggih, monggo. Nggih, monggo sing sinten sin? Langsung to niki? Langsung Nggih. ora nggo suwe kok. Dari Mas Gading dulu. Piye to? Nggih. Oh. Sekarang ya aku ki ora apal ya. Heeh, ora apal. Ngarepe trok ya Gong ya. Heeh. Ora apal yen ning Tawang ono lintang cahayu wis kuwi tok. Jane kuwi sing laki-laki, Mas. Heeh. Wis ora apa-apa lah. Thank you.
kan kita ngaten niku. Nggih. Nggih, wis. Aku ora apal tenan nek iki. Gak apa-apa Mas Gading. Lah nggih, kok tak apalke tekan omah. Ya, berarti pertemuan selanjutnya ready apal ya? Mas? Ready aku. Oke. Santai wae. Pertemuan selanjutnya tanggal piro toh? Tanggal 31. tanggal 31 Tanggal 1. sama tanggal 1 nggih. Iya. Jangan lupa di. Pokoknya wiji digarap ya Mas. Woi, oke, biar Mbak Geter. Ngono aku sing aransemen baru kabeh. Iya, po. Nggih, Pak, nggih. Iya. Iya. Truk, seneng banget kan aku serampung gara-gara seneng banget kan. Mergane ra kok juk apa iki juk lakone rampung. Iki lagi setengah 3 ya ning. Ayo ora apa-apa iki wis sesuai banget lho iki. Sedengan. Apane? Waktune sing pas kuwi, Gong. Setengah 3 ki mengko sebo kira-kira 30 menit. Engko terus menyuro ki kira-kira sak jam setengah. Goblok rasa hitung-hitungan weh. Yo gak sebo wae yo. Heeh. Kae ndak selak di ku ndak seneni ro bapak. Heeh, seneni ro Semir mah. Anu ding Semar ding. Ku ndak seneni Bu Watu aku. Nek muni Semar. Ah iya. Ya kayak Rono Gong, ndak selak apa jenengane. Diseneni tenan iki seneni diparani kampleng siji-siji ka lho. Rasah. Ora rasah nganggo kuwi. Ha iya. Nganggo lha sapa nganggo apa Gong? Alah. Biasane iki apa? Nganggo gugur gunung. Apa? Nganggo gugur gunung, sebo. Wow, gugur bunga. Yo kayak sebo. Ayo sebo yo. Tunjung pangtrate. Kidung ran manggala kita marwani ringgit po
minangka Tiasta harja marang warga praja pacam puha suka rana Vitata nerasang saya ya kang si